Mas. Masih sakit ya? Benar, Mas. Maaf. Pol. Wih. Yes. Kickboxing apa iki? Gruduk. Terus. Tim kodir. Ajar, Dir. Henti. Sang. Teknik, Bro. Modruk kae. Nyali. Mulai. Ngawilan acai. Henti. Sang. Masih kode. Ngawur tenan kuwi. Sang. Jangan, Dir. Jangan ngobrol. Dene pasar wis. Tani iki dinggo, Dir. Ruwet, Dir. Aja brutal. Sang. Wis oleh juru 1A dienggo iki, Dir. Mulai. Malah ngeri guys. Yo. Kayu kok. Yo, gas. Tunggak ingas. Mulai. Ayo, sangoni, Dir. Sangone, Dir. Wait. Henti. Iki Sangoni kok, Dir. berhenti sih ditabrak.